Pusing buatan, buatan pusing. Mau dihitu, mau biasa dihitu. Enggak biasa, enggak ngarep. Santai mawon, santai, santai. Niki bokongnya rada mundur ke sing kiri, sing kiri, sing kiri. Mundur ke dik, sing kiri, Mbak. Mundur ke dik. Nah, ngoten. Kersane lurus, lenggae. Belajar lurus, niki dilepas. Pun cekelan. Nggih, santai. Wes santai lho, gak ndelok ngarep kok biasane santai apa nang ngarep. Santai nggih. Santai mau. Nggih. Akhire tarik iki lho. Nah, ditarik ngeten. Awake pun kaku-kaku. Kaku-kaku. Kaku ngeten kula peksa jenengan sakit. Ditarik iki ya, Mbak. Niki gamel narik baunya. Bau. Nah, ngoten malih. Tarik malih. Nah. Santai, santai. Ini biasa, mawon pun biasa. Tarik malih mriko, tarik. Nah, ditarik mriko. Tarik iki, awak. Nah, ditarik ngoten. Nah. Pun ngerti, pun ngerti. Pun ngerti. Pun ngerti. Lenggah, belajar lenggah. Nggih, santai. Niki dilepas. Nek badhe ambruk mriki ditarik mriko. Nggih. Boyoke dikiat to. Nah, boyoke rak di. Boyoke niki kuat. Nah, santai, santai. Noleh kanan kiri. Niki pun cekelan kenceng-kenceng. Nggih, mboten usah santai. Nggih. Kanan, kiri. Di atas, bawah. Ngeten, Mbah. Dinglu terus dangak. Nah, tarik gegere ngeten kali dangak. Lek. Nah, nggih, dinglu ngalih. Nah. Nek miring mriki ditarik mriku awake. Baune mriki ditarik. Baune niki damel. Santai mawon. Nah, ngeten. Nah, ngoten. Sampai lurus. Awake lurus. Nggih. Jopi niki diangkat. Sing kanan diangkat. Nggih. Boyoke dilurusaken. Nah, betul sakniki. Sama. Angkat. Miring mriki tarik, tarik mriku, tarik, tarik, dorong, tarik mriku, baune ditarik mriku. Nah, ngoten. Pokoknya badhe ambruk mriki ditarik teng mriku. Wow, malah. Kok malah di gimana kalau di hijau? Malah, niki diangkat, latihan lenggah piye? Nggih, angkat. Ben angkat. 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 Nggih. Sampun. Nggih. Sak niki di cepeng ini. Nah. Diangkat. Malih lurus pol, pol dhuwur. Nggih. Di salah. Salah iki. Angkat malih. Nek badhe ambruk ditarik awake mriko. Nah, niki nek ambruk tarik mriki. Nah, dalem. Ayo. Mboten napa-napa. Nggih, ditarik. Nah, mboten pol dulu nek sakit lurus, sikut lurus terus. Terus, terus, kuat, ayo kuat, kuat, kuat. Nah. Ale. Lurus pol, kuat, kuat. Ayo kuat. Nah. Lurus pol. Ale kuat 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 kuat. Nggih, jopi mboten kula cepengi. Nggih. Angkat dhewe. Pol pol pol. Nggih, sip. Sik wayahe sik matine. Ampun ampun derdek. Wayahe sik matine. Santai.
alon-alon, boten nopo-nopo kesel. Kesel jenengan sanjang. Nek kesel sanjang. Nggih, kesel boten dereng. Nggih, terus lanjut. Angkat malih. Nggih, pol. Jangan boten. Nggih. Malih pol. Terus lanjut. Ini ditekuk, tekuk, tendang, tekuk, tendang, tekuk, tendang. Oke, ya yuk, bismillah, tekuk, tendang, tendang, mbak. Get, ini get. Nah, boten anggar ditekuk, terus tendang. Oke, ale, tekuk, tendang, get. Get. Nah, boten male. Tekuk, tendang. Get. Male. Nah, male. Get. Nah, boten ditekuk. Tendang. Tekuk, tendang. Get. Nah. Tekuk, tendang. Get. Tekuk, tendang. Ayo ngatur batas bau. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, tegak. Tegak niku dilepas. Niki dilepas. Dilepas. Tegak awake tegak, Mbak. Cecek, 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 cecek. Ngatek anu, ditegak, dek. Mboten bisa cekelan. Niki melampah, melampah. Tegak. Cek, cek, cek. Mboten ngarep, mboten ngarep. Cek. Nah, boten boten bisa lebih. Tegak santai, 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 santai. Rasa cekelan, masih cekeli, rasa cekelan. Coki sing kanan maju, get. Tegak. Nah, boten boten usah wedi, nggih. Nah, male maju. Nggih. Male maju. Nggih. Male maju. Ale. Maju. Nggih. Ale. Maju. Nggih. Ale. Maju. Nggih. Sing kanan pindah niki pindah setengahne mriki. Pun ngeten. Diwalik, diwalik ngeten, Pak. Nah, ngoten. Sing kanan sing. Jaken-jakenan sama tang pisang. Oh, oh ngoten. Biyen nggih kok saya teng Pak Nur niku tiyang jakenan. Alon-alon nggih, Mbah. Nggih, terus ngoten sing kiri cobi damel narik nek pas mandap. Nek pas munggah damel nyurung, Mbah. Diangkat tangane, Mbah. Nek pun kesel sanjang, Mbah. Duka. Film duka ning pundi. Ana.
nggih stroke niku namine sami penyakit de stroke, cuman efeke niku benten-benten tiap pasien niku benten. Nggih. Wonten sing lulune wonten. Niki niku rada halusinasi niku rada. Kadang ya orang-orang anu tapi rada halusinasi niku. Nggih, kados sing sing mbake niku wau parah halusinasi niku. Pun 3 bulan cuman pripun nggih, wong panci memang stroke niku rata-rata keluargane iki mboten saged carane ngrumati yok nopo nuruti sing sakit terus dados dimanja kan kados dimanja ngoten nggih pun benten malih pun anu nek tiyang setruk niku kan harus dipaksa bukan berarti